selama 10 kali 20. Jikalau itu jadi rumah tentunya sesuai dengan gambar keinginan. Apa-apa yang terjadi pada hidup kita itu sesuai dengan gambaran kita kemarin. Maka kalau kita ingin sukses ke depannya digambar baik dari sekarang. Apa yang kamu hasilkan sekarang buat dari angan-angan dan pemikiranmu kemarin. Apa yang kamu hasilkan besok cetak dari sekarang. Baik. Mari kita pung. Celak makam keramat basi itu wali itu mampir. Biji itu tonggone sampean niku, Pak. Mampir. Besok paling lama di sana. Lama lagi besok. Nggak wis dibangkitno. Kamero itu penting. Berarti kalau kita belajar ilmu di dalam sekolahan itu cukup 6 tahun sampai 9 tahun. Teko SD 6 tahun. 3 tahun meneh piro? 12 yo. 6 tahun, 9 tahun, 12 tahun sampai mahasiswa lah 15 tahun nek dikei batasan urip iku sampai umur 80 Pak. Kira-kira kon tempuh 15 tahun iku gawe pendidikan sampai S1. Nah, sik akeh sing swidak 5 tahun kon berbekal iki 15 tahun iki. Ate kon bodoh kon dicibir nang tangga-tanggamu. Jari sarjana gak entos. Nah padha urip nang donya paling 80 tahun nang alam barzah iki gua sampai ratusan tahun, jutaan tahun sampai nunggu dina kiamat. Sik dina kiamat itu ditunggu penataan kembali bumi ini diperkirakan 2 miliar tahun penataan kembali menjadi padang pasar. Gak ono lautan iki, disapno karo Gusti Allah. Loh. Lah teko sakmene lho. Nunggune iku lama awake dhewe urip nang alam barzah iki. Engko baru dibangkitno. Luwih suwe meneh. Dadi sing dilakoni awake dhewe iku dadi siji, tapi sesuk pisah. Dohir batin nang jero kowe sadar gak nek nang jeromu iki ana batine. Kon lakoni dohir terus kalah batin. Meneh mati cepret pensiun. Dohir batin modal gue wis melarat sesuk dibangkitno digathukno dohir karo batin wa minha nukridukum tak bangkitno pelak tambah sumpek-sumpek wis dadi saiki nganggo dohire sesuk batine tok leren jasate dikukup dilebur dadi lemah sing lambrang apa rohani belajari saiki dohir doyan mangan rohani malah ra doyan dohir doyan turu rohani malah ora butuh turu wis dohir butuh kalkulasi rohani gak butuh kalkulasi sawara to mongko nek sadar saiki mbok nglakoni ibadah batin sama dengan 70 tahun. Meni sugih nang ngono. Meni pertanggungan jawab pendidikannya wis to dikongkon ndokok iki nang kuburan rohanine kowe baru bingung gula wentah anak putumu sukses targete nek anak putumu bener nah koyo mbahku iki sing gula wentah Gus Anton iki mau ketir-ketir makanya di surat Ali Imran ayat 169, 170 mereka menunggu orang yang di belakang itu untuk disampaikan warisannya berupa sawab
Apa sebabe wong mati diwajibno kongkon wasiat ben beranteh minangka amanah. Garsa masih ada tugas lagi. Ada tugas lagi, nang kene kowe gula wetah awakmu, leluhurmu ngikut. Begitu kon mati, anak turunmu sing tak gula wetah. Kowe wis disebut leluhur. Kowe nang kene ngopeni mbahmu. Biyen mbahmu yo ndongakno anak putune. Saiki mbahmu wis tuwa, wis ra ono to kowe ngopeni mbahmu kowe donga lan ilmu. Man koto amaluna ila bisalah ngopeni. Mongko nek apik mbahmu wujude dharma, nek elek wujude kar. Coba meneh anak wis ngono enak wis jadi wali Allah wae mudhun. Wis ora nitis meneh wis natas iki. Dibutuhno dunia iki, ora ana meneh, mudhun. Apa meneh wali khatam. Sak donya mung sitotok ya Nabi Isa alaihissalam suatu saat mudhun. Nek jenenge wali khatam, ana wali khatam Jibril, ana wali sak donya iku mung ana wong loro, wali khatam Mikail, sak donya ana wong papat, wali khatam Israfil, Israel ana, wali khatam Rijalul Gaib ya ana. Wali khatam Adnan ono, wali Adnan Ubin ya ono, wali kutub setiap 500 tahun pisan, wali Raja Biyung setiap 100 tahun ono 40 wong, iku manggon nang bulan Rejeb, makanya disebut wali Raja Biyung. Wali autot ono 7, mbok wong sing situ-situ gak ngerti mati situ mesti digandani mati. Wali sing iso ngungkap rahasia ono Raja Biyu, wali khatam, wali macam wali kutub, punjer, mufti. Dan setelah Rasulullah karena ditutup sallallahu alaihi wasallam penutup para nabi, maka 500 tahun kemudian baru muncul Abdul Qadir Jailani. Maka kalau gak ditutup wassalam, maka Abdul Qadir Jailani seorang nabi. Berhubung ditutup maka dia Muhammad kedua, maka disebut wali kutub siji. Wali kutub nomor loro 500 tahun setelah Abdul Qadir Jailani, malah bersyukur ono nang tanah Jawa disebut Syekh Maloyo karena menguasai Melayu. Wong agume nak ya Sunan Kalijaga, wali kutub, mufti. Nah ini sudah mau 500 tahun. Nah siapakah dia? Nah ini kalau orang itu disebut avatar. Nah, orang-orang ahli-ahli Heru Cokro, ahli-ahli kasafuan, kebatinan, Sadro Piningit, Sang Al-Mahdi. Imam Mahdi bukan. Al-Mahdi itu bukan terbesit satu orang, tetapi jiwa yang bisa ainul yakin dan hakul yakin, itu jiwa tauhid, jiwa yang bertasawuf. Itulah yang disebut Al-Mahdi. Maka wong sing jiwa Al-Mahdi ku ora iso diuji Dajjal. Maka Dajjal itu jangan dipikirkan sing identitas to. Nah, itu mungkin gak menangi. Dajjal itu akan turun di dunia selagi mereka itu sudah melupakan aku, kata Dajjal. Karena saya kisah dibincang nong ini ki, urung mudun lah. Tapi simbolis wis mudun. Dajjal itu fitnah yang nyata, jenenge fitnah itu kebenaran. Lihat hadis Kanjeng Nabi, Dajjal bertubuh tinggi besar. Jenenge tinggi ono maksudnya, besar ya ono maksudnya. Ya toh, yang kedua berkulit kemerah-merahan. Yang ketiga bermata satu. Yang keempat berambut berintik. Yang kelima
bertuliskan kafarok di jidatnya, dan hanya orang mukmin sejati yang mampu membaca. Bertubuh tinggi besar, ngetokno tinggi itu masih pendek, iso tinggi nak katokmu cingkrang. Fitnah kok besar, wah gede ku jutaan iku sok nang ngene Monas itu. Besar ning berkulit kemerah-merahan, bunglon cak anggere dibayar kok. Dudu Islam sejati. Islam sejati ku jenenge wae sejati, sing sejo ning ati, sing bertasawuf Islam. Sing dohir batine gatuk cak. Kaya Rasulullah ki ya 50 tahun iki nang Gua Hira. Ibadahe ya ritual spiritual. Nah, berkulit kemerah-merahan, bunglon, munafik. Nah, isone mung bungok-bungok tok kuwi. Ayo toh. Terus mari ngono apa meneh? Bermata satu, tidak pernah menggunakan mata batin. Koyo karo dosa ae. Berambut berintik lah, rambut iki lak nunjukno nang ngene. Utete kuwi apa? Wah, ruwet bundeli koyo berintik. Wis ora lurus belas. Nilono Ahok ditahan. Oh, ben gak lari dari kota, dhek sing mlayu dhewe. Dan urusannya mesti sepele karo wong wedok. Bertuliskan kafarok, dan kenapa hadis itu menyatakan hanya mukmin sejati yang mampu membacanya? Batu ireng lho. Ning jerone akeh. So kowe gregetno batin iki ceramah-ceramah iki. Nah, iku lho. Iku nek secara simbolis kita bisa melihat, diluaskan lagi ya bisa. Yang namanya dulu Bani Israel itu tidak pernah nurut deh. Makanya nek Bani Israel iki lah ojo disalahke Israel, nek Israel itu kan Bani Yakub sebetulnya. Anaknya Nabi Ibrahim teko Siti Sarah kuwi Bani Ishak dengan Yakub, Ishak dan Yakub. Nah, ini dua anak-anak 9 sampai 8 sampai Bunyamin karo Nabi Yusuf itu mau. Nah, teko kuwi lah Bani Israel. Israel itu Yakub. Makanya nek kon ngilono Israel itu wong jahat itu berarti ngilokno Yakub. Yakube apik. Makanya Nabi sing terakhir diturunno teko Bani Ismail. Anake teko Siti Hajar. Angko nek Nabi terakhir diturunno teko Bani Israel. Oh, maunya kan teko Bani Israel. Paham? Anune Bapak Ibrahim iku kan bojone loro, Siti Sarah ambek Siti Hajar. Nah, Siti Hajar nglahirno Bani Ismail iku Ismail. Nah, keturunan Nabi Ismail itu disebut Bani keturunan. Nah, kemudian setelah itu nglahirno nang ngene Siti Sarah iku mau anak meneh Ishak, Nabi Ishak duwe anak Nabi Yakub. Atau kok Bani Yakub inilah disebut bahasa Ibronine Bani Israil. Iku sampai Nabi Sulaiman, Bunyamin iku sampai nglahirno Nabi Isa alaihissalam mentok iku. Nah, begitu. Makanya kecilek Nabi Muhammad itu teko Bani Ismail. Berapa kali mukjizat didelokno karo Nabi Musa, 18 kali mukjizat sing terakhir Laut Merah. Laut itu sampai terbelah. Lu ngono sik kafir meneh Bani Israil. Mokong Bani Israil. Makanya nak wong dikandani ilmu iku sik mokong terus iku koyo Yahudi. Ngeyel. Ngeyel apa? Kan wis munture. Wis ana tadabure ngono yo. Cuk ngeyel iku. Rasa-rasane keturunan Bani Israil. Zionis. Nah itu akhirnya sampai sapi itu, sampai Musa Samiri sing iso nganu sapi mas iku iso ngomong, akhirnya do nyembah, akhirnya Taurate di sapa sing tobat iku dikongkon karo Gusti Allah bunuh diri. Bunuh diri semua sing gelem tobat iku. Nek sing gak tobat langsung dilebokno neraka, dipateni sejak itu sampai Gusti Allah gregeten. Wong wis dislametno Bani Israil.
Saiki Palestina itu dihapus dari peta dunia coba. Nah, gregetan nek memang mau berjuang ya nang Israel kono. Ayo coba nek koyo ngono. Lah saiki sapa sing dadi dajal kotane? Ono hadis ngomong, rambutnya Nabi Isa, sabetan rambutnya Nabi Isa itu mampu menghancurkan kota-kota dajal. Dan hanya ada di negeri paman Sam, Musa Samiri itu ini. Situ sing gawe pusing Amerika. Nek topan tornado itu mesti muncul kok ono nang Amerika tok. F5. Sabetan rambutnya Nabi Isa itu mampu menghancurkan kota dajal. Oh, ini nak diruntut meneh, makanya aja ngono nek negeri dajal itu saiki wis kasifatan. Anak sesuk maskote nek selagi dibicarakan iki maskote ro muncul cak dilindungi. Itu nak wis do lali, Pak. Dan ingat iki critakno iki. Critakno nang ngene anak-anakmu. Ben anakmu cerita nang anake. Ben anake yo cerita nang anakmu. Dajjal sesuk sing mudhun iku Al-Masih iku mung ono loro. Al-Masih Isa ambek Al-Masih Dajjal. Al-Masih tetep situ. Isa Al-Masih. Berarti Dajjal sing metu sesuk iku ora koyo raksasa cak. Ning Nabi Isa sing pertama kuwi. Nah, iki guruku ahli tafsir lho iki aku teko guruku lho. Nek kowe ketemu Nabi Isa sing ikine catu iku Dajjal. Salib. Mergo Nabi Isa sing asli Yesus iku gak disalib. Sesuk wong wedok kabeh tuh kena fitnah Dajjal. Ayo Pak. Maka kalau ada Dajjal, kata Rasul, talenono wong wedok-wedok nang jero. Pasti gitu. Karena itu mempengaruhi. Iki Isa, dulu Dajjal, ayo. Dajjal sudah dibunuh oleh kekuatan Isa. Karena Al-Masih cuma ada satu. Dan disebutkan Al-Masih juga ada dua. Yang satunya Antikris. Bukan Nabi Isa. Maka di Menara Damaskus Dajjal ketemu karo Isa. Isa sing palsu ketemu karo sing asli. Maka dia meleleh. Takut dia, waduh. Nah, jadi Dajjal sing mutu duduk raksasa sing notone sithik kaya liliput itu. Duduk. Tetapi Al-Masih dia menyamar sebagai Isa Al-Masih. Dia telah memberitahukan iso nguripke wong. Dia telah memberitahukan aku telah membunuh Dajjal. Tapi lali Tanda ini lupa. Isa yang asli yang turun di Menara Damaskus tanpa Tanda lupa. Iki pesene guruku nang aku tak peseno nang jamaah. Jamaah kudu disebarke nang ngene. Al-Masih kuwi ono loro. Nek Isa disebut Al-Masih mburi Isa Al-Masih, nek Dajjal disebut nang ngarep mudhun dhisik Al-Masih Dajjal. Allahumma inni a'udzubika min adzabil jahannam wa min adzabil kubri wa min fitnatil mahya wal mamati wa min syarri Al-Masih Dajjal. Wa min syarri fitnati Al-Masih Dajjal. Nek Isa nang mburi Al-Masih. Isa Al-Masih. Nek Dajjal nang ngarep dhisik Al-Masih Dajjal mudhun dhisik. Rupane Yesus Antikris. Dajjal tidak banyak diceritakan di Al-Quran, tapi banyak diceritakan di Injil. Yang banyak diceritakan di Al-Quran adalah Ya'juj Ma'juj atau Gog Magog. Gog Magog. Gog Magog. Bahasa Injil. Bahasa Qur'ane Ya'juj Ma'juj. Sipit, ndek,
lemu, Tembung pesek. Wis pikiran. Merpati sipil. Nek sekarang sudah melanda dunia ya sudah maju. karena kesifatan. Google. Mbah. Ya juta ya Yahoo Iya, data. menguasai dunia. Sifat lo ya. Makanya secara personalitas bisa dideteksi. Wabe wong gak marah takut nang Gusti Allah, takut ya juta majud, gok mago Google. Cuek tuh kalah kabeh karo Mbak Google. Verifikasi. Modal kon didata karo kono. Kok magok wis menguasai wonte enek tuh menjaring seluruh dunia. Nah, bisa itu dideteksi. Negeri Paman Sam tempatnya. Karena masih ada hubungan dengan Musa Samiri. Mosok yang ngono kuwatukno ae gak apa-apa, betul Pak. Menangi ya menurut. Aduh, yakini ngene bae, kan iso jogo-jogo. Enak-enakan bae kan. Iso jogo-jogo ya anjene ngono. Dukun iku ana luru. Akan ada kabut yang menyelimuti bumi. Yang kabut pertama terjadi di saat bulan Ramadan. Wingi berarti dukun virus kan. Sistem. Sampai kalau mau ibadah haji, sistem menyelimuti bumi. Kon pikir dukun kabut iku muru-muru bledek tibakno dudu. Nah, dukun sing kedua itu akan dihantam ke Gunung Argodon utara Israel. Makanya ono film Armageddon. Wong Yahudi itu sampai belajar hadisnya Kanjeng Nabi. Maka semua wong Islam itu gak tahu merangi wong Yahudi. Kebiya. Zamannya Rasulullah malah melindungi. Di mana Islam itu kalau dia mayoritas melindungi. Ayo, kapan riwayat Islam itu merangi Yahudi? Nah, semuanya serba fitnah. Nah, sedangkan perang salib itu aja tipu daya Nina Templar Yahudi yang waktu itu kecil menipu daya antara Nasrani dengan Muslim. Raja Richard, Bapak Robin Hood akhirnya mu'alaf itu cerita itu akhirnya diselamatkan oleh diserbu karo Salahuddin Al-Ayyubi.